dari SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang. Cek. Ya, oke, Mbak, yang MC. Cek satu dua cek cek satu dua cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Dukuh Padukuhan, Yang kami hormati Takmir Masjid Al-Ikhlas Kemesu, yang kami hormati Jamaah Masjid Al-Ikhlas Kemesu, yang kami hormati Bapak Ustadz Kiai Haji Hajlisi Ilmin Mubarakan fi Sabahi Yaumil Ahad, wa na'udzu bihi min syarri anfusina wa min sayyiati a'malina, wa nastaghfiruhu min kulli dhanbi fasta'inu billahi wa tawakkalu alaihi wal nabda bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita semua dapat berkumpul pada hari ini dalam kegiatan rutin pengajian Ahad pagi. Salawat serta salam kita tercurah limpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, dan pengikutnya hingga akhir zaman, yang kita nantikan syafaatnya di yaumil kiamah. Puji syukur kita haturkan karena meski kesibukan masing-masing, kita dapat meluangkan waktu untuk menuntut ilmu agama di pagi yang cerah ini di Masjid Al-Ikhlas Kemesu, Banjararum, yang insya Allah akan membawa manfaat bagi kita semua. Sebelum kita mulai, perkenankan saya membacakan susunan acara pengajian ini secara singkat adalah sebagai berikut. 1. Pembukaan. 2. Tilawah dan artinya. 3. Tausiah oleh Ustadz Kiai Haji Harjoko SPDI MA. 4. Doa penutup dan yang terakhir penutupan. Hadirin yang dimuliakan Allah, untuk memulai rangkaian acara, marilah kita mulai dengan membaca basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Baik hadirin yang berbahagia, marilah kita dengarkan bersama gema wahyu ilahi yang akan dibacakan oleh Saudari Aulia Izzatunisa, kelas 9 SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang yang pernah memperoleh juara 2 MTQ Putri tahun 2024 dan 2025 tingkat SMP Kabupaten Kulon Progo dan juara 1 MTQ Olimpiade Muhammadiyah ke-8 tingkat SMP Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Kulon Progo tahun 2025. Kepada rekan kami Aulia Izzatunisa, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun min. Fi sadrika harajun minhu litu'adzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Min rabbikum wa la tattabi'u min duni sunnah. فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاء. Berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim Shad. Inilah kitab yang diturunkan kepadamu, Muhammad, maka janganlah engkau sesak dada karenanya, agar engkau memberi peringatan dengan kitab itu dan menjadi pelajaran bagi orang yang beriman. Ikutilah apa yang diturunkan kepadamu dan Tuhanmu, dan janganlah kamu ikuti selain Dia sebagai pemimpin. Sedikit sekali kamu mengambil pelajaran. Betapa banyak negeri yang telah kami binasakan. Siksaan kami datang menimpa penduduknya pada malam hari, atau pada saat mereka beristirahat pada siang hari. Maka ketika siksaan kami datang menimpa mereka, keluhan mereka tidak lain hanya mengucap, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tilawah yang merdu dan penuh makna baru saja kita dengarkan, mengingatkan kita akan keagungan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga menjadi pengantar berkah untuk keseluruhan acara pengajian rutin Ahad pagi ini. Hadirin yang dirahmati Allah, kami sampaikan informasi panitia. Pertama, program Gerakan Infak Rp5.000 yang dikumpulkan setiap Ahad Pon, dan mohon infak dimasukkan dalam amplop dan ditulisi infakmu, agar dapat membedakan infak rutin Ahad pagi dan infak program 5.000 Ahad Pon. Kedua, kajian Ahad pagi berikutnya, Ahad Pon, tanggal 5 Juni 2026 di Masjid Siti Khadijah, Cikelan, Banjarharjo. Terkait pendaftaran siswa baru tahun 2026 atau 2027, SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang masih membuka pendaftaran hingga tanggal 7 Juli 2026. Mulai tahun 2025, SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang membuka kelas talenta, di mana ada kelas musik, kelas tari, dan kelas lukis. Informasi lebih lanjut dapat datang langsung ke sekolah atau menghubungi tim humas melalui media sosial dan narahubung di 0851 0150 9554. Mari bergabung menjadi keluarga besar SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang yang maju, unggul, humanis, islami, kreatif, dan amanah. Hadirin rahimakumullah, kini saatnya yang dinanti-nanti, yaitu inti acara pengajian kita di pagi hari ini. Tausiah akan disampaikan oleh Ustadz Kiai Haji Harjoko SPDI MA dan dimohon diakhiri dengan doa. Kepada beliau yang kami hormati, silahkan naik ke mimbar tausiah dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banget anjir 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 anjir, astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Para sederek hadirin hadirat Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit paringipun nikmat dumateng kula panjenengan wujud sehat. Kanyata ing enjang menika kelas kemesu. Nggih, belajar apa itu? Kanthi-kanten insyaallah kumpul kula panjenengan sedaya menika ing samangke saged mahanani dumateng kula. Amin. Sempurna napa sampurna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlaku niki siap-siap nggih. Niku pun dijake karo panitia. Panitiane pinter, Bu. Kotake ora nganggo tutup. Nah, ben ngerti iki 1000 apa 2000 apa 5000 apa 10.000 ngono. Paham kok panitiane paham banget. Niki sakmenika taun enggal Hijriah nggih. Dadi niki ngiras-ngirus siji ngaji rutin, nomor loro ngaji mengeti warsa enggal Hijriah. Wulan apa niki namine? Muharram. Wulan Muharram. Rikala semanten tiyang Jawi sadurunge Islam dumugi Indonesia, sadurunge Islam tekan Jawa, niku tiyang Jawi agamane napa? Ana sing kejawen, ana Hindu, ana Buddha, ana animisme, dinamisme. Rikala semanten wonten menika. Lajeng Islam dumugi ningo Islam rung do paham kabeh. Wong ngaji anyar kok nggih. Gandeng le paham lagi setitik-setitik. Durung paham banget. Niku wulan Muharram niku ngertine haram. Ngono lho. Nggih ta, Bu? Gandeng ngertine haram, padahal Muharram niku tegese yang dimuliakan. Dadi niki wulan Muharram niku wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ning wong Jawa ngertine haram. Gandeng haram, mula wong Jawa rada wani ngijabke putrane, nggih mboten? Ngijabke putrane rawani, nyupetke rawani, gawe omah ora wani, bayen Allah, lucu iki jenenge. Nggih. Mula gandeng kerajaan Mataram, nggih. Kerajaan Mataram niku ora kerajaan Islam, nggih mboten? Lah niku jeng Sultan Agung niku ganti sasi Muharram diganti sasi Suro. Ngoten lho. Niki kula sejarah sethithik dhisik. Nah, tegese Suro ki apa? Ora ngoten. Mergane Muharram ki ngertine haram diganti sasi Suro. Suro niku saka tembung bahasa Arab ning ya saka tembung basa Jawa. Asyura niku tegese hari yang ke-10. Dadi neng sasi Sura iki do elinga rikala tanggal 10 Sura utawa 10 Muharram. Wonten peristiwa napa? 10 Muharram. Nggih. Okeh banget kenangane nggih to. Nabi Ibrahim slamet saka api nggih. Diobong Nabi Ibrahim niku nggih ning slamet. Nabi Musa slamet saka Nabi Musa kok. Ah, saka kejaran Raja Fir'aun. Nggawa apa? Tongkate di dituthukke ning laut iso pisah laute nggo liwat iso dadi dalan. Niku 10 Muharram. Terus Nabi Yunus slamet saka medal saking iwak apa kuwi pokoke iwak gedhe ngono wae. Mbok iwak paus mbok apa. Nggih. Nabi Yusuf medal saking saking penjara. Bener nggih, tanggal 10 Muharram. Metu saka penjara terus nikah karo sapa? Kalih Dewi Yulaikha. Wah, ampal kabeh niki punan. Niki tanggal 10 Muharram. Bulan dititahke tanggal 10 Muharram. Swarga neraka dititahke tanggal 10 Muharram. Nah, mula terus diganti Asyura kuwi tegese yang ke-10. Niku Kanjeng Sultan Agung. Nek saka basa Jawa, Sura kuwi tegese wani. Sura kuwi tegese wani. Kowe aja do wedi. Iki sasi Sura wani. Wani apa? Arep nikahke putrane ya ora apa-apa. Arep supitan ora apa-apa. Ndamel dalem gawe omah ora apa-apa. Ngono. Ning tetep isih do wedi. Wong Jawa isih do wedi. Mergane wis kebacut animisme dinamisme mendarah mendaging jan rawani tenanan. Gandeng rawani jeng Sultan Agung nyontoni. Nggih mboten? Le nyontoni piye? Kraton kuwi nek mantu sasi Sura janjane nggo nyontoni masyarakat rakyate ben do gelem wani ngono lho. Jebulane masyarakat malah saya wedi. Kok wedi? Ndak madani ratune, ndak madani rajane ngono. Dadi sejarah iki ngoten niku. Kok nganti kesaiki wedi mergane ndak madani kraton. Ngoten. Ning kraton rikala emben ngijabke putrane putri sing entuk Andini Sakti Jombor nika, jenengan pirsa Jombor apa ora ngerti aku. Nggih jalan Magelang mriku. Niku ora ana andene sakti adol iwak sapi. Nggih, niku put. Lah nggih niku ning sasi ora ning sasi sura ya sing wingi iki. Ning sasi Rejeb. Aku jenengan ya Rejeb ya do mantu. Padahal kuwi padha karo rajane, padha karo kraton. Nggih. Mergane dicontoni rada wani saiki kraton ora mesti sasi sura sakniki. Wis sasi sak-sake ngono lho. Kabeh sasi kuwi apik. Ngoten. Kabeh dina apik, ning ana sing luwih apik. Kabeh sasi ki apik, sing paling apik sasi kok Muharram, terus Rajab, nggih. Ramadan, Zulhijjah ngoten to. Niku apik. Saben dina ki apik, sing paling apik Jumat. Jumat niku napa? Sayyidul Ayyam. Bendaraning dina ki dina Jumat. Lah kok le ngaji Ahad, ora apa-apa. Ngaji nggih to, mboten napa-napa. Sing penting kula jenengan paham karo tuntunan agama. Nek tuntunan agama kuwi paham, insyaallah kula jenengan sesuk nek mati ana sangune. Oh nggih. Mangke wonten sing nyuwun donga. Wis pokoke kabeh didongake mangke nggih. Sapa iki? Bu Suharti 80 tahun. Semangken ibunya Bu Marsudiyati, mertua dari Bapak Mardi Santoso niki nembe wonten PKU Nanggulan. Nggih. Mangke. Tekan ndi mau. Dadi lali ta aku. Oke. Wis pokoke sing penting do ngaji ngoten mawon nggih. Do ngaji mbuh Jumat, mbuh Sabtu, mbuh Ahad, mbuh napa mawon pokoke ngaji, ngaji, ngaji. Nggo golek sangu neng akhirat. Mumpung niki kula jenengan umure wis sudah mau tambah. Nek secara lahiriah umure tambah, nggih mboten? Sing wingi umure 70 dadi saiki 71. Kuwi secara lahiriah. Nek secara batiniah umure suda. Kok suda? Kula jenengan iki wis duwe jatah. Nggih to? Ning jatah iki kula jenengan ora ngerti. Kula jenengan iki diparingi umur pira ora ngerti. Sesuk le sedo kapan ora ngerti. Jalarane apa ora ngerti. Lagi apa ya ora ngerti. Ngoten lho. Mula gandeng jalarane apa ora ngerti. Kapan ya ora ngerti, lagi apa ya ora ngerti, luwih becik kula jenengan golek sangu tansah gawe becik. Nggih mboten? Soale nek kula jenengan kapan-kapan dipundhut kok pas gawe becik, insyaallah husnul khotimah. Ning pas dipundhut kok lagi maksiat, piye? Suul khotimah. Ngoten. Pokoke ngaji gawe becik karo tangga teparo apik nggih to, ora sah do neng-nengan nggih mboten. Wah insyaallah wis apik tenan niku. Soale kula jenengan ora ngerti ya pancen nek manut sejarah, kok manut sejarah, manut kebiasaan sing sedo kuwi sing wis tuwa nggih mboten. Ning isih enom sedo wonten mboten? Wangun ora? Ya wangun. Bayi mati wangun. Lagi SMP mati wangun. Lagi arep ijab mati. Wah, wonten nggih ya. Ya ana. Wis sepuh banget ra mati-mati. Ya ana. Padha karo apa kuwi? Wit kambil nggih. Kambil kuwi, kambil tiba kuwi nek wis garing umume. Ning isih manggar gogrok. Oke. Wis dadi bluluk tiba. Oke. Wis cengkir lho. Ndilalah dipangan bajing tiba. Nggih mboten? Ning dhuwur garing wis kontal-kantil medeni sing nang ngisore, nek eneng angin ra tiba-tiba ya ana. Ngoten niku gambaran makna niku. Mula kula jenengan ayo do gawe becik. Nek gawe becik insyaallah kula jenengan sekeca uripe. Nggih, tangga teparo seneng, nggih mboten? Ning nek wong kok gaweane iki tumindak ngiwa, tangga teparone seneng mboten? Wah senep bener lho, ora seneng ning senep. Soale sing tumindak ngiwa kuwi ora enak. Nggih to? Nate kula aturaken jenengan rak wong desa to? Padha aku yang desa, Pak. Nggih. Nek ten desa jenengan mangke nek kondur mantueni, apa kuwi ning kebon tiliki ana wit apa iki jenengane wit gadung. Nah, wit gadung kuwi lem mrimbak lem rambak ngiwa. Nek mboten ngandel mantuk titeni mangke. Kondur pun goleki wit gadung. Wit gadung kuwi mrambate ngiwa. Upamane di apa kuwi ditengenke balik terus balik meneh ngiwa. Mergane apa? Wit-wit sing mrambat kuwi nek sing mrambate ngiwa ora enak. Nggih. Mesti do ngeyel to. Ngeyel. Tak kitene mesti ngeyel iki. Nggih. Nek sing mrambat tak baleni. Nek sing mrambate nengen mesti enak. Nek sing mrambate ngiwa mesti ra enak. Contoh. Kacang panjang mrambate nengen enak. Cipir mrambate nengen enak. Ning nek karo rawe sing gatel iki lho. Keng ngiwa gadung ngiwa niku ana sing ngeyel gadung ki enak ya Pak. Ngono. Enak. Arep enak dadak nganggo proses. Diiris-iris. Diidak-idak. Diawoni to. Terus diidak-idak dikum ya to. Mengko gek dipeme. Garing terus dienggo gawe keripik gadung. Enak to? Kuwi nggambarke tangga tepalih kula jenengan sing gaweane tumindak ngiwa, nek kepengin enak ya diidak-idak dhisik. Iya. Diidak-idak pokoke. Dihukum, nggih to? Emang titeni tangga tepalih kula jenengan anggere tumindak ngiwa kepengin enak. Diidak-idak sak desa kompak ngono lho. Mati. Ayo, kuwi ngono kuwi. Oh, ini ki ayat kauniyah iki, ayat-ayat sing ten alam padang ngeten iki nggih padake. Kuwi nyontoni kula jenengan. Ora usah tumindak ngiwa, nggih. Ora usah. Bae tumindak ngiwa tinggal. Tumindak ngiwa ki apa? Ten pundi papan kula aturke? Tumindak ngiwa kuwi tumindak molimo. Nggih mboten? Main, maling, madon, madat, minum. Nggih. Ayo minum ki mabuk kuwi. Iya, nek minum niki mboten napa-napa. Sing kebacut trauman ya rasah glendengan. Kula malah uman iki nek lho kutha. Lah niku ngoten niku. Dadi kula jenengan toke mo 5 ditinggalke, nggih mboten? Mergo mo 5 kuwi jelas-jelas larangan agama. Nggih kok? Karo negara ya dilarang. Tak baleni, mbok jenengan lali. Mo 5 iku larangan agama, uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekke urip sengsara. Nggih. Wis suwe dek mbiyen nganti saiki ora ana wong sugih mergo judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina ya kudu sregep makarya. Nggih. Lagu apa iki? Ah, ora sik paham, rondo kempling. Nggih to. Wong maksiat besuke bakal dilaknat, nggih. Mergo judi anak bojo terus dilali. Oeng-oeng. Laku zina marakake awake rusak, nggih mboten? Ngombe arak saya-saya tambah rusak. Leres mboten? Nggih, wis pokoke mo 5 tinggalke wae. Ngoten. Saiki bareng-bareng tumindak becik. Sapa ngerti kula jenengan kuwi ana kiamat sughra, ana kiamat kubra. Kiamat sughra kuwi mati siji-sijine iki, nek kiamat kubra idza zulzilatil ardu zilzalaha. Bumi iki gonjang-ganjing mongko bertahun-tahun le bergonjang-ganjing kuwi. Ora ming sedina, ora ming sepirang menit. Nggih to, taun 2006 kan ming pirang menit. Ming pirang menit, 6 menit ra ono lho, wis do bingung to. Ha sesuk bertahun-tahun gonjang-ganjing remuk kabeh iki, papan apa iki wit-wit gedhe ambruk kabeh, omah-omah gedhong tingkat ambruk kabeh, rata kabeh. Kahanane wis rata kabeh. Nek wis rata kabeh terus wa akhrajatil ardu athqalaha. Sesuk isi perut bumi ditokke kabeh, mongko kuwi magma panas banget nggih mboten. Mengko gandeng panas dadi awu kabeh. Lemah iki dadi awu, wiwitan dadi awu, gedung bertingkat dadi awu. Nek wis dadi awu, air laut ditumpahkan ke daratan. Nggih mboten? Nek wis ditumpahkan ke daratan, dadi daratan kuwi dadi jeneng panas. Jeblok nek dienggo mlaku. Wis pokoke jeblok, sikile iso mlonyoh-mlonyoh kuwi. Lah gandeng dadi jeneng panas, jereng-jereng jembar banget, ya kuwi ahli tafsir mengatakan calon padang mahsyar. Ngoten. Mangke nek wis dadi padang mahsyar iki wis dadi, menungso dilumpukke ning padang mahsyar. Ngisore lemah jeblok panas, dhuwure srengenge didunke ming sakilan saking sirah-sirah kula jenengan. Wis dikumpulke dadi telung barisan. Barisan saben-saben sak barisan kuwi nek dilakoni mlaku dawane ngono kuwi 40.000 taun lagi kempot. Mundure 20.000 taun lagi kempot. Dadi ngentekke sak barisan kuwi suwene 800 yuta taun. Piye kuwi? Dipanggil siji-siji. Begitu dikumpulke ora lek dipanggil, menungso do bingung gelisah. Le antri kok ora lek diwiwiti. Padha kalih nek jenengan antri pertalit. Suwe banget rak judeg kok jenengan. Ame judeg iki aku lek arep ana gawean liya le antri wis dawa banget. Nek ngriki do antri mboten? Oh alhamdulillah, nek ra do antri berarti sik akeh sik ngepit ngono lho maksudku. Oh mlaku nggih. Nggih tindak apa nggih. Lah niku antri kaya ngono kuwi ora lek dilekasi. Gandeng ora lek dilekasi niku sebagian menungso kuwi ora sabar. Langsung ngelompok ajak-ajak karo kancane. Ayo. Ngopo? Protes. Nggih. Le protes matur kalian Nabi Adam alaihi salam. Ya Nabi, panjenengan menika nenek moyang kula. Jenengan niku mbah kula. Mbok injio panjenengan matur kalian Allah. Napa? Supados niki etangan ling ngitung kuwi lho, ling ngitung ngamal-ngamal kuwi kle hisab. Nggih. Kuwi lek diwiwiti ngono. Nabi Adam le jawab piye? Emah aku. Ngono. Emah ngono rada-rada gaya kae. Kok emah tenan apa? Nabi Adam isin ngadep kalian Allah. Nabi lho ngadep kalian Allah ki isin lingsem. Kok isin apa? Aku kuwi tau tumindak dosa sepisan. Nabi Adam le tumindak dosa sepisan rikala nendi? Ah rikala ning swarga nggih. Lah niku ming dosa sepisan ngadep maring Allah lingsem. Kula jenengan le dosa ping pira? Ping akeh. Walah, sesuk kula jenengan kajeng ngadep kaliyan Allah niku isin, Bu. Tenan Nabi Adam ing pisan ki isin kok. Ha kula jenengan sing bola-bali. Isin to? Nah, mula Nabi Adam terus begitu dosa wis tobat lho Nabi Adam niku. Wis tobat. Terus ndonga. Pripun ndonga? Rabbana hab lana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dosa pisan langsung tobat. Kula jenengan dosa bola-bali ra tau tobat. Le tobat ming tobat sambel. Nggih to dahar bakso kepedhesen. Wah, tobat aku. Pedes tenan iki ngono. Sesuk didepi meneh. Nah iki padha iki. Ngoten niku aja nek tobat ki tenanan. Sakniki kula jenengan wis tuwa, ya to. Ra beda sepuh-sepuh saiki. Oke-oke ngaji sing tuwa-tuwa ini. Sing nom ki ra do gelem ngaji, tobat ning mriki niki. Padahal kudune sing nom-nom sing ngaji. Nek ngaji ki diajak putrane, nggih to? Putrane diajak, garwane diajak. Dadi nek garwane ya diajak, dadi sing kakung-kakung ya akeh ngono. Putrane diajak, wae sak omah diajak kabeh. Rasah masak. Ayo. Jajan ya ora jajan lek masak mengko nek bali ngono nek konser. Apa sadurunge tindak masak dhisik ya ora apa-apa. Nggih. Pun niku dadi kula jenengan ayo lek do tobat aja do ngenteni nek kiamat. Wis pokoke ayo tobat niku. Lah, lajeng menapa? Gandeng Nabi Adam ora kersa. Nggih to? Ora gelem kon matur kalian Allah mboten turun. Lajeng tiang-tiang menika do bali lunga. Ora matur Nabi Adam, ning terus sowan kalian Nabi Ibrahim alaihi salam. Kok matur kalian Nabi Ibrahim? Mergo Nabi Ibrahim kuwi kekasih Allah. Nabi Ibrahim kuwi bapake para nabi. Dadi nurunke nabi-nabi kathah Nabi Ibrahim kuwi. Ya Ibrahim, panjenengan menika kekasih Allah. Mbok injio menawi saged enggal matur kalian Allah supados hisab menika enggal dipun wiwiti. Nabi Ibrahim ya ora gelem. Aku isin aku ngadep kalian Allah. Kok isin? Mergane tau goroh sepisan. Wih, Nabi Ibrahim ki tau goroh sepisan. Isin kalian Allah. Jenengan le goroh ping pira? Ping akeh ya ta? Ibu-ibu kuwi senengane goroh. Ah, nek bapak-bapak ya goroh. Nek sing kerep goroh ki ibu-ibu blonjo entek 300 lek ngapura bapake 500 e. Jarene ndak ra duwe turahan ngono. Wah, wis kepiye iki. Bola-bali kula jenengan ki goroh, ya toh? Mula kula jenengan ayo sesuk mulai sesuk aja do tambahi le goroh. Ngono. Iki lho Nabi Ibrahim ing sepisan le goroh wae isin ngadep kalian Allah. Rikala napa Nabi Ibrahim le goroh? Rikala disidang mergo mecahi apa? Mergo mecahi reca berhala-berhala iki dipecahi. Terus dingengeh siji sing gedhe kampak sik nggo mecahi terus dikalungke ngono. Wektu sidang Ibrahim goroh, ya pokoke ngapusi, mbok menawa sing mecahi kae lho. Reca sing gedhe dhewe wong nyatane kampaki jeneng kono kan ngono. Nate mireng to sejarah ngeten iki? Nah iya, ming lali ya itu. Nah mula tak elingke. Nah, begitu ngoten niku Nabi Ibrahim dianggap edan ya toh. Iya, oh Him Ibrahim edan kok piye kowe iki? Lah kae ora iso apa-apa kok. Ora iso ngomong, ora iso obah kok mecahi kancane. Aneh-aneh wae. Ngono Nabi Ibrahim yo jawab. Lah ngerti ra iso apa-apa kok do disembah. Wis pripun niku? Kuwi ming goroh pisan, ora wani matur karo Allah kuwi isin. Nah terus tiang-tiang niku mau belajar malih pindah sowan dumateng Nabi Nuh alaihi salam. Kok sowan kalian Nabi Nuh? Mergane napa? Mergane Nabi Nuh kuwi bapak moyang. Iya, bapak moyang yang kedua. Nah, maksudnya bapak moyang yang kedua, bapak moyang pertama waune Nabi Adam. Ini waktu Nabi Nuh rak menungso kuwi entek to? Nggih mboten? Waktu Nabi Nuh kebanjiran kuwi lho. Rak menungso kabeh entek. Sing isih ming sing naik kapal niku wau. Mula Nabi Nuh dianggap nenek moyang yang kedua. Panjenengan menika nenek moyang kula, kakek moyang kula sing kedua. Mbok injio matur kalian Allah supados hisab menika enggal dipun Wiwiti. Ten padang mahsyar wis do kepanasen. Ngono to? Nabi Nuh ya ora wani, isin madhep maring Allah. Kok isin? Mergane aku iki didhawuhi dening Allah supados negakaken kalimah la ilaha illallah. Negakke ra ana pangeran sing hak disembah kejawi namung Allah. Ning wong anakku dhewe ana sing ngeyel. Ngono lho. Aku isin anakku ngeyel kok. Sapa putrane? Kanaan. Lho. Nabi Nuh isin ngadhep Allah merga putrane ana sing ngeyel. Putra jenengan do ngeyel ora saiki? Ha iki kandhanane ndablek to. Ha iya nyarane ngaji ra do melu ngene kok. Berarti ngeyel iki. Nggih. Lah kandhane ngeyel kok ngono kuwi sing salah sapa? Sing salah sapa? Sing salah sing ora bener ya. Iya. Nggih. Kan kaping-kaping kula aturke. Nek duwe putra kuwi dididik sing apik. Nggih mboten? Dididik apa? Azibu auladakum ala salasin khisal. Nek duwe putra kuwi dididik werna telu. Ora akeh-akeh, werna telu wae. Siji, uhibbu nabiyikum, dididik remen kalih nabine. Ndek putra kuwi dididik ben remen karo nabine, kepiye carane? Dikon ngaji. Disekolahke neng sekolah-sekolah sing Islam. Ngono lho. Ing antarane disekolahke ning SMP Muhammadiyah 1. Iki petugase rak sekolah SMP Muhammadiyah 1 to. Wis sekolahke ning SMP Muhammadiyah 1. Panjenengan kleru kok kleru. Sing bener ngene iki lho, duwe putra sekolah iki didaftarke ning Muhammadiyah dhisik. Mengko nek ning Muhammadiyah wis ora ketampa lagi ning negeri ngono. Piye? Aku rame jenengan. Sing bener ki ngono kuwi kok. Sing bener. Anten apa nika? Anten pantun karek ngene iki to pantune. Ya to. Bunga mawar, bunga melati. Paham tak? Bunga mawar, bunga melati. Hidup subur di depan rumah. Jikalau kepengin belajar yang islami, masuk saja ke sekolah Muhammadiyah. Nah, ngono. Ayo tak. Iki aku ora sapa iki. Ayo, sing guru-guru SMP rak do seneng. Iya. Lha niku ngoten niku. Nek belajar sing islami tetep sekolah kene Muhammadiyah tenan. Insyaallah putrane remen karo nabine. Mergane apa? Neng sekolah Muhammadiyah kuwi dididik sirah nabawiyah, diulang SKI, sejarah kebudayaan Islam. Nah, di antaranya ana sirah nabawiyah, ngono lho, sejarah nabi diulangke, akhire putrane do remen kalih nabine. Ning nek ora tau diulang, ora tau kon ngaji, ora disekolahke ning sekolah sing islami, kandhane ngeyel, sing dicontoh artis-artis dan binatang film. Oh, binatang film tak kira nek binatang film. Iya, mongko putra-putra kuwi anggere wis melu-melu artis dan bintang film. Njudeke kuwi nganti wong tuwa lali kok. Kowe iki anake sapa? Padahal anake dhewe. Lali. Nggih. Nek wis muni manut Artisnya le potong kayak di kaya jengger wilah kae apa. Kae dipiye kae ngono lho. Melu-melu. Nggih to? Cak ditindik diorek-orek awake, melu-melu. Nggih mboten? Dikandhane wis anggere kaya ngono kuwi judheg to kula jenengan. Iya. Mula dididik remen ro nabine nomor 1. Nomor 2, duwe putra kuwi uhibbu ahli baitihi, dididik remen karo keluargane. Iso remen karo keluargane kepiye? Nek keluargane ayem tentrem. Ning nek keluargane bapak ibune dititik-titik nesu terus ngajak padu, pulangkan saja aku pada orang tuaku, kata Betania Sonata. Wah, kuwi putrane nang omah ya ora jenak ya to? Oh, bapak ibu ming padu wae tinggal lunga. Ana neng jaba wis kecampur karo wong-wong Sontoloyo wis mbuh ya dadi Sontoloyo. Nggih, mula dididik remen karo keluargane ning syarate keluargane keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Apa kuwi Bu sakinah mawaddah warahmah? Nah, pokoke sakinah mawaddah warahmah kuwi gampangane keluargane kuwi ayom, ayem, tata titi tentrem reprep tidem permanen tangono suwa bawane ana sawise gegrodongan tanono basami rono datang mapan. Oh, malah dadi dalang. Jam piro iki? Waduh. Aku jebran jam 7:30. Ora krasa iki. Ah, dhisik putra gek nomor 2 ya. Nomor 3, ah tak sebutke saiki. Kacau tenan iki. Nomor 3. Wa qiraatul Quran. Duwe putra kuwi dididik maca Quran. Ngono. Pun niki gandeng Nabi Nuh ora kersa terus tak teruske iki. Jebulane wektune mepet. Oh, Nabi Nuh ora kersa matur terus matur ke Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ya ngono, ora gelem, kok ora gelem. Lah kula niki isine wong karepe boleh mucal tauhid, malah aku do disembah karo menungso. Ngono. Aku akhire ora wani isin ya matur. Gandeng Nabi Isa ya ora kersa terus matur kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Nabi Muhammad kuwi pinaringan mukjizat gangsal ing antawisipun 3 ning donya, 2 ning akhirat. Ning donya kuwi nomor 1 rikala berdagang kesam. Nggih. Nabi Muhammad ki dipayungi karo apa? Awan mega sing eyup, dadi mlaku ngono kuwi tetep eyup terus. Kuwi mukjizate Rasul. Kuwi nomor 1. Nomor 2, mukjizate napa ten donya? Diparingi Al-Qur'an. Al-Qur'an itu bisa menjawab seluruh peristiwa yang ada di dunia, bisa dijawab oleh Quran. Mukjizat. Quran nek arep dipalsu mesti konangane dijaga kemurniane, ora bakal iso dipalsu. Ngoten Quran mukjizat. Mukjizat sing nomor 3. Napa ayo sing nomor 3? Apa? Oh, membelah bulan. Kuwi kudu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kuwi drijine metu air rikala napa? Rikala perang Hudaybiyah karo perang Tabuk. Nggih, apal kula. Nek jenengan do sekolah ya mesti apal sekolah nang Muhammadiyah. Nggih, rikala perang Tabuk, perang Hudaybiyah karo perang Tabuk kuwi sahabate do ngelak bingung. Terus drijine Rasul niku medal toyane do nggo ngunjuk karo nggo wudu. Lho, kuwi ning donya telu. Sing ning akhirat apa? Sing ning akhirat loro siji, dongane dikabulke, panyuwune dikabulke. Nomor loro saged paring syafaat. Dikabulke apa? Iki umat matur kalian Rasul, Rasul mbok injio panjenengan matur kalian Allah. Kuwi di ngoten lajeng Rasulullah ndonga matur kalian Allah supados hisabipun dipun wiwiti dikabulke. Lah do seneng lho. Nggih. Terus diwiwiti ya tetep isih do panas wong arep miwiti ya akeh banget kok. Nah 300 yuta taun saben sak barisan ngono e. Mongko telung barisan. Suwe banget ning wis do seneng wis diwiwiti. Kuwi nomor siji. Ndonga kabul, nomor loro paring syafaat. Ya apa syafaate? Kula jenengan sesuk ning akhirat iso ngunjuk toya tlaga Al Kautsar. Nate kula aturke nek pun ngunjuk toya tlaga Al Kautsar ora duweni rasa ngelak, ora duweni rasa luwe, ora duweni rasa kembung, ora duweni rasa kewaregen. Piye kuwi? Kepengin ngunjuk jus melon siap. Ya, kepengin ngunjuk kopi siap. Wedang jahe siap. Susu siap. Ngunjuk pirang-pirang gelas ora kembung. Nah, ora kembung. Ora ngunjuk, ora ngelak. Kepengin dahar sate klathak siap. Kepengin dahar tongseng siap. Kepengin dahar tengkleng gajah siap. Ning ora dahar ya ora luwe. Lho penak banget to kuwi. Mula ayo lek do tumindak becik, do ngaji sing tenanan, ngibadah sing sregep nggih. Niki ten taun enggal. Pun monggo kula panjenengan sareng-sareng ndedonga. Nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi gampil anggenipun nindakaken tuntunan Islam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi gampil anggenipun momong putra wayah. Mugi-mugi putra wayah kula panjenengan saged dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Khusus dumateng Bu Suharti, mugi-mugi enggal ibunipun Bu Marsudiyati. Marsudiyanti mertua saking Bapak Mardi Santoso, mugi-mugi enggal pinaringan sehat saged nindakaken jejibahan kados wingi uni. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waj'alna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minal amwat innaka qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana si adhibil ba'sa isfi busuhati wa bu marsudiyanti antasyafi la shifaan ila shifauka shifa saqaman birrahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten atur kula kathah kirangipun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini. Tak bungkus. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmatnya sehingga pengajian rutin Ahad pagi ini dapat kita lalui dengan penuh keberkahan hingga selesai. Hadirin rahimakumullah, demikianlah rangkaian acara pengajian rutin Ahad pagi ini. Semoga ilmu yang telah kita dapatkan menjadi amal jariah, menambah keimanan dan diamalkan dalam kehidupan. Mari kita jadikan pengajian ini sebagai pengingat untuk terus istiqomah. Sampai jumpa kembali di pengajian Ahad pagi minggu depan. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Mbak, iki engko lali. Oh, itu punyanya Mas. Oh, sini. Iya.